Saya suwe saya sak karepe dhewe. Aku ora seneng nek carane kaya ngono kuwi aku sega dadi pengareping para Suradosa. Ketok saiki kowe nganggo jeneng Eyang Durna ning kowe nglumpukke Kurawa sing tok kon njotosi aku Kurawa. Muni ora. Aku. Rumangsane padake ra. Ya ora, Mbah. Apa, Mbah? Kula mengentuk dawuh saka Durna. Nek kowe ora ngetopi Kurawa tak lamun Kurawa ngroyok aku. Ning gandeng tok dawuhi Kurawa ngroyok aku. Kowe didhawuhi ora, Pakdi? Aku dikon. Aku dikon karo Paman Patih Sengkuni Cicitraksi kowe maten ana Antasena. Nek kowe mateni Antasena, Antasena iso mati kowe entuk hadiah. Ngono kuwi. Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Sampeyan ki wis tuwa lho. Sampeyan ki wis tuwa lho. Oh, pangan codot mudar. Halo, arep wujude kaya ngene ning Pakdeku iki sing paling tak tresnani di antara Soto Kurawa. Di antara. Wong ora tau gelem perang, nek mungsuhe anake dhewe malah ora gelem jotos ki malah wong apik. Mamang rungokke man. Mamang rungokke. Beda karo kowe. Beda. Wis tuwa, nakal. Nek dawuh Kurawa sapenake dhewe. Aku upama dadi Citraksi ngono, wis tak jotosi ket mau-mau. Mati tenan kowe. Iki apa? Sampeyan wong gerang ora? Niki Citraksi. Aku ora marah yo. Aku diwarahi yo. Patih sebeleke. Kowe ngopo kowe? Lah. Kowe ngopo jotos mak cilik? Seseket. Gagawane mung doa-dawuh. Saking jengret jotos sisan. Oh, kon jotos. Dikon Antasena. Dikon Antasena kok gelem kowe? Antasena kan ponakanku. Wah, sane ampun. Padiake wedi. Aku yo tok padake wedi. Rumangsa kesengus. Ayo. Kowe ngejak apa? Anggepe kula. Udus. Iso doleren ora? Ora iso laen gu karepe dhewe. Mangkelake. Gwen. Asem kalah cepet le tangian. Iya. Citraksi. Gugu karepe dhewe.